Yo. Ayo kene. Wih. Spotnya jan dawa banget. Memang nek dawa ki ya mundak penak, mundak seneng wong sing ngrungokne nek dawa-dawa ngono ya marem. Mbak Depi, niki saking pundi Mbak Depi? Saking tlatah Ngantru. Ngantru ingkang pundi? Ngantru niku Koramil menika Ngilen, lajeng Ngaler, terus Ngilen malih. Pinggir kali. Nggih leres. Mbok menawi benjing wonten enten sing ngersakaken badhe ngejob, mbok bilih asmane lan alamate genah ngoten nggih. Oh nggih, leres Bapak. Saumpami lelagon dangdut nggih saged nggih. Oh saged, menapa mawon. Dangdut, pop, keroncong, campur sari. Napa campur sari? Malah juos. Nggih, leres. Monggo niki wonten pamundhutan gubuk asmara. Nggih. Kurang sering lho Mas aku iki. Kurang sering Mas iki. Rada cering ngono gen rada regeng wonge wis mumpung wis nglumpuk kabeh iki. Pripun Bun? Oh. Repekane lali lewat diwo. Lali. Oh, ten napa-napa. Sing penting kanca-kanca. Penting noleh ning mburi siap. Oke. Cedetan sajroning ati tansah tutur karya mar
nganti jagat rina jadatan sajroning ati datan luntur kaya merah ati aku kowe dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara biyen tak goleren ning jaga kebak tulisan warna apa tanda kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen ate tak go atom tresno Benwati wiwit biyen tumegas saiki kebak gawe ngebak crita wayah wengi nganti jagat rina jadatan sajroning ati datan luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa mereka leren ning gubuk asmara matur suwun.